Gatotkaca. Ngono lho. Bali Kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjeng Wo Paman Brajadenta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu. Paman kula ngertos bilih paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Trembuku kula suwun sepados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih Paman Brajadenta. Wah, dalah. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris, jirih getih wedi mati. Monggo ratu kuwi ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem, lan kowe iso gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, monggo kowe ora wani ngadepi mungsuh mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani lek arep tentrem sesuk kapan ayo aja kaya ngono Gatotkaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Tak anggap Paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatotkaca nggih minangka dadi nalendra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman. Bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos Lho, Den. Iya, Petro. Kaya apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukuk negara Pringgondani? Wah, gaglak limpamu keparat. Sang Brajadenta nalika semanten ewut pitungkasing ingkang Paman Brajamusti mestaka kakepruk mawi asta ingkang sih tengen sirna Sang Brajadenta sampya kalan ingkang rayi Sang Brajamusti. Wong ledyan kala ludra aning kawidadan Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha patuko Kakang Adipati. Ya Yai tak tampa. Semanten ugi ingkang rayi ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa patuko Kakang Adipati. Yai sakloron tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Non. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Padha prayogakna nggonmu ngadhep lan tatanan para wadyabala ing kadipaten kang padha gantung sibo. Pun Kakang Nedya ngaturake pasegan kelawan Bapa Mnemban Durna lan Paman Patih Sengguning kang padha rawuh ana ing kadipaten ing Permalang dina samengko iki. Yai Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Iye. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Adipati Brajadenta. Nuwun mangke Bapa Mnemban Durna janur gunung kadingaren teka dinten sak mangke paduka pareng rawuh wonten ing kadipaten ing Glagah Tinulung ingkang putra ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Mnemban Durna sesembahan kula
Bapa Penembaning Sukalima, Bapa Penemban Tuna. Astaka swala sila bertapa, swalu gimbal, sumorante hawela. Kula nuwun inggih Nak Mas. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula swanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika niring sambi kula. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa Kunjuk Ngersa Paduka Nak Mas Adipati Brajadanta ing Glagah Tinulu. Kula janjang pucahing weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Tuna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayagi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika, nggih. Semanten ugi Paman Patih Ploso Jenar. Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami Paman Ploso Jenar. Kula nuwun inggih Nak Mas Brajadanta. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing kepatihan. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersanipun Anak Mas Brajadanta ing Glagah Tinulu nggih. Anak Mas Brajadanta kula tampi hamawahana kabagyaning gesang kula tuwin kasantosaning lair batos kula Paman. Mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan ing Ploso Jenar ingkang Bapa ing kepatihan nggih. Anak Mas Brajadanta saestu adamel kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene rawuh Paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan dumadakan rawuh wonten Kadipaten ing Glagah Tinulu. Monggo saenget kula lelampahan ingkang mekaten menika kala wau saged kula westanian janur gunung Kadingaren. Bapa Penemban Tuna kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu sesarengan kalian Bapa Paman Patih Ploso Jenar. Bapa Penemban menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah wonten wigatos menapa rawuh Paduka menika saking kersanipun Bapa Penemban Tuna pribadi menapa dipun utus dening pundhen kula Nalindra Ngastina Kaka Prabu Duryudana. Menawi tela mekaten monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela ingkang putra pun Brajadanta nganglungaken jangga nilingaken karna Bapa Penemban. Menika mekaten geger ingkang sepisan ingkang Bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene swanipun ingkang Bapa ing Sukalima sampun katampi kanthi legawaning penggalih Paduka Anak Mas Brajadanta saha swanipun ingkang Bapa kasugata tata upacara ning Kadipaten ing Glagah Tinulu ingkang Bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wondene ndungkap angka kalih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu mboten saking pikajenganipun ingkang Bapa piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana badhe wonten dawuh menapa saking Kaka Prabu Duryudana dene ngutus Bapa Penemban Tuna. Mboten wonten perkawis menapa-menapa lan mboten wonten dawuh menapa-menapa estunipun namung badhe nyatakaken pekabaran ing sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binanggung ing karna. Kabar menika kala wau sampun ngebaki jagat saisinipun ngantos dados raosanipun para kawula ingkang lenggah wonten ing pundi kemawon sami ngraosi dhateng pekabaran menika kala wau. Pekabaran menapa Bapa Penemban Tuna? Menapa para saestu nggih? Bilih pajar wulan ngajeng boten dangu malih. Negari Prenggondani badhe pikantuk Nalindra enggal tegesipun badhe wonten tetiang ingkang kajumenengaken nata dados Nalindra ing Prenggondani. Monggo pawarta ingkang sampun kula tampi ingkang badhe jumeneng keprabon wonten ing negari Prenggondani menika mboten sanes kejawi namung putu kula pun Gatotkaca atmajanipun anak kula Werkudara kaliyan pun Arimbi. Pawarta menika kala wau menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nyatakaken perkawis menika dhateng anak Mas Brajadanta. Inggih.
Nggih. Ingkang bopeng kematian semanten ugi ngiyataken dhateng menapa sampun dipun ngendikaken Kakang Prembandurna. Babagan perkawis menika menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ingkang pamantu ingkang bapa ing Sukalima nggih Nak Mas Brajadenta. Nuwun pangapunten. Radi kagiat raos ing manah kula dene bapa penemban nanjihaken perkawis negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu nggih. Kula aturi merdika lho penggalipun, kula aturi merdika. Menawi Nak Mas Brajadenta boten saged ngaturaken inggih boten dados menapa. Nanging menawi Nak Mas Brajadenta menika saged ngaturaken monggo. Kula anengga sabdanipun anak Mas Brajadenta ing glagah tinulu. Kasinggihan kepara saestu bapa penemban boten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk pengayoman enggal. Inggih menika pun anak kula Gatotkaca anggenipun badhe jumeneng keprabaning Pringgondani. Jumbuh kalian menapa sampun dipun dawuhaken Kakang Mbok Ayu Arimbi miwah Kakang Mas Werkudara ing Jodipati badhe anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca wonten negaring Pringgondani minangka dados makuthaning bangsa ing Pringgondani. Dados menapa ing samu sumebar warata saindenging jagat kabar menika kala wau kepara saestu. Kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula menika badhe ngrisak rampadan ingkang sampun kelampah. Tuwin tata upacara wisudan ingkang sampun badhe dipun wadani wonten negaring Pringgondani menika babar pisan mboten. Namung jejeripun kula menika tiyang sepuh kula namung badhe nanjihaken perkawis bab menapa kepara sampun leres lan menapa sampun trep menawi Gatotkaca menika jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu nggih. Sampun ngantos panjenengan sak mangke menika nggadahi raos getun geduwung ing sak tembe wingkingipun menika sampun boten wonten ginanipun. Mila menapa ing sampun dados pandhangonipun Kakang Prembandurna menika monggo kula aturi paring dawuh menapa sampun trep menapa sampun limrah lan menapa sampun miturut dhateng tata kaprajan menawi Gatotkaca menika lenggah negaring Pringgondani. Nuwun sewu Bapak Penemban. Saking panginten kula sampun trep setunggal Gatotkaca menika dados wayahipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuku. Tegesipun Gatotkaca menika nggadahi hak warisan tumraping negaring Pringgondani. Angka kalih. Ternyatanipun kula sampun tau tate sumpah wonten ngajenganipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bilih Brajadenta lan Brajamusti sak sedaning Kakang Arimba. Kula mboten milik keprabaning Pringgondani. Kula mboten milik derajat pangkat negaring Pringgondani. Miwah kula mboten kepengin kedunungan minangka dados nalindra negaring Pringgondani jer tumrap kula. Derajat pangkat lan bondo donya menika mboten sanguning batin. Anggen kula benjang badhe sowan ngersanipun Kang Maha Jagat. Namung sedaya menika namung wujudipun kamukten lair ingkang saknyatanipun sanes gegayuhanipun ingkang putra pun Brajadenta. Gandhok blekuduk selalu kembal ora mung gondak-gondok. Ge apa perlune kok bola-bali anggere ana wong ngomong kok mung gondak-gondok. Nuwun sewu, Ger. Menapa sampun paduka ngendikaken menika kepara saestu leres tiyang gesang wonten ing alam padang menika ampun ngantos buru dhateng kemaremaning lair. Tegesipun sampun ngantos buru dhateng derajat pangkat tuwin bondo donya. Nyatanipun sedaya menika namung sampiran. Menika namung kanikmataning donya. Ingkang boten badhe dipun bekta nalika titi wancinipun titah menika kala wau sowan dhateng ayunanipun Gusti Karya Jagat. Inggih. Menika leres panjenengan nggadahi pedoman ingkang saestu sae. Namung kula nuwun sewu. Menawi babakan anggen paduka nglasakan negari Pringgondani dhateng pun Gatotkaca menika kula nuwun sewu lho, Ger. Tumrap kula menika lepat, tumrap kula menika mboten sak trepipun. Liripun dasaripun menapa? Setunggal. Panjenengan ngendikaken nek Gatotkaca menika putune Prabu Trembuka menika leres. Menika leres. Nek nuwun sewu, samenika monggo dipun pirsani. Gatotkaca menika putu ning metu saka anak wedok. Kula nuwun sewu. Ingkang naminipun
putra ingkang mijil putri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari. Kula aturi nyuwun prisa dhateng Adipati Harya Sengkuni ingkang minangka dados patih sampun mataun-taun mboten tergantikan. Menika ngertos dhateng tata kaprajan. Nuwun sewu. Ingkang sampun dipun serat dening para pujangga, ingkang sampun dipun serat dening para pinter lan dados panutanipun para narendra sak jagat menika. Kula nuwun sewu nggih. Putra ingkang mijil pawestri menika mboten gadhahi hak warisan tumrap negari. Mboten gadhahi hak warisanipun tiyang sepuh. Menika wonten pundi papan sampun dipun agem dening para narendra lenggah wonten ing praja sak jagat Rat Pramudita menika. Mila menawi panjenengan menika ngiklasaken negari menika dipun lenggahi dhateng pun Gatotkaca menika mbebayani lho nggih, menika mbebayani. Menawi ngantos wonten tantrimanipun para leluhur Pringgondani tumuli sak mangke ndawahaken walat dhateng negaring Pringgondani sinten ingkang kapitunan mboten namung pun Gatotkaca piyambak lan kulawarga inggih menika Prabu Trembuku nanging lebet para kawula ingkang ngraosaken. Nah, mila ingkang sae menika kula aturi menggali ingkang langkung bermati Piyai putri menika mboten gadhahi hak warisan tumrapipun negaring Pringgondani. Ingkang Mbakyu menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Pringgondani. Nanging kula sampun kebacut sumpah. Oh, kula nuwun sewu, Gen. Kula nuwun sewu. Nuwun sewu lho menika. Mandya sumpah, akeh wong lanang do lempoh. Inggih. Mergi menapa? Adaanipun ing sok kendel sumpah menika Piyai Kakung. Piyai Kakung menika sok kendel sumpah. Langkung-langkung menawi nyaketi Piyai putri. Wah, sumpahe ndridil kaya ora mandi-mandi nika. Nek nganti aku ora ngrabi karo kowe, oh, muga-muga bubar jagatku. Nek nganti aku engko ngliya, muga-muga oh, sunteta rezekiku. Menika sumpahe wong lanang. Dadi mandya sumpah, akeh wong lanang do lempah. Akeh wong lanang do ora sugih. Mergo wis kebacut muni sumpahe. Ning kula nuwun sewu, sing jeneng sumpah menika ora mung pengendikanipun menungsa ta. Namung pengendikanipun jalma lawantah kemawon. Inggih. Kenging menapa panjenengan kok dadak wedi karo sumpah? Wonten mriki menika contonipun wonten wong sing saben dina sumpah, ning nyatane ya tetep segang-segeng dadi patih. Aku ta. Sampeyan iku kok jenengane kanca dhewe kok dienggo conto. Loh, menika saestu lho, Ger. Menika saestu. Menawa panjenengan menika kebondo dhateng sumpah tumuli nyaosaken negari menika dhateng pun Gatotkaca maringaken negari Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Lajeng samangke kados menapa ingkang wong ora seneng ucaping wong kang ora demen kaliyan keluarga Brajut. Kulawarga putranipun Prabu Trembuku. Lho ing atase sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani, sing kudune ngukup negara Pringgondani, lah kok malah ketayalan uripe ora mukti neng wong kono-kono sing turun wong wedok kok slegrang-slegrang nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang. Kula nuwun sewu. Pringgondani menika mboten wujudipun brana picis lho, Nger. Pringgondani menika wujudipun negari. Pringgondani menika wujudipun praja. Mangka Pringgondani menika mboten praja cilik, dudu negara sing cilik, ning negara sing gedhe. Persasat jagat menika nalika semanten negari menika ingkang wiyar menika namung werni kalih Pringgondani lan Ngastina menika hirip-hiripan dinga pilya. Menawi ngaten negari Pringgondani ingkang agengipun kados mekaten menika tumunten ngaparingaken dhateng pun Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu, Ger, kula nuwun sewu. Menapa inggih to panjenengan menika ikhlas wong tuwa sing mestine duwe hak warisan tumrap praja Pringgondani kok dinyak-nyak ming dinggo dinyanyak karo bocah nom dienggo lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul menika. Lajeng Gatotkaca sak menika yuswanipun pinten kula nyuwun prisa? Gatotkaca menika umuripun dereng sepintena. Monggo wong dadi ratu menika mboten gampil. Wong dadi ratu menika sing jeneng ratu nika wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan awis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Ya nek Gatotkaca menika saged ngayomi sagung para kawula dasi negari Pringgondani. Nek ora menawi mboten, menapa mboten sami kemawon panjenengan menika ngiklasaken Pringgondani menika dirusak dening ratune dhewe. Merga ora jegos momong sarta ngayom marang para kawulane. Leres. Napa sing dikendikake Kakang Prembantuna menika apan kepara saestu. Mila ingkang saking menika nggih perkawis menika sampun ngantos dipun anggep enteng.
Gatotkaca menika nuwun sewu durung tutup ngelmunipun. Wong menawi dados Nalindra menika kedah sampun buntas kawruhipun. Menawi duna dungkap anggenipun Meranata praja ing Pringgondani, menawi Pringgondani tumunten dados praja ingkang nuwun sewu, mboten adil, mboten makmur, mboten tentrem, mboten ayem. Sinten ingkang kedah dipun lepataken? Menawi ngluputke Gatotkaca wong janjane bocah kuwi ya ora kuagang Meranata praja. Mung pawitan saguh, pawitan wani. Tumrap kula pawitan saguh, pawitan wani menika dereng saged dipun temtokaken tentrem lan botenipun praja ing Pringgondani. Nuwun sewu. Malah saking panginten kula tinimbang Gatotkaca sing dadi ratu kok kula sawang-sawang kok langkung pantes anak Mas Brajadenta. Ya Kakang Duna. Lho, mestine ngono to, Depate? Mestine ngono. Gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Turta kasilungan kasekten luweh. Ratu kuwi ora mbutake pinteran, ning uga mbutake kasekten. Merga ratu kuwi ngayomi mring sagom para kawula. Tur sapa to sing ora ngerti marang kasektening Raden Brajadenta? Dasare putra Prabu Tremboko ingkang duweni hak sah tumraping negara ing Pringgondani, lungguh dampar negara ing Pringgondani, nglenggahi tininggalane wong tuane. Lho apa ora glelek? Lenggah dampar negara ing Pringgondani, slegrang nyam kamukten. Tur dasare menika pancen kamukten panjenengan. Menika pancen negari panjenengan. Menawi panjenengan ingkang dados Nalindra wonten negari ing Pringgondani, ora ana mungsuh ingkang wani nekani praja ing Pringgondani, merga padha wedi, padha giris karo kasektening Nak Mas Brajadenta. Lah saniki kok ditandhike karo Gatotkaca, nggih ta Tipate? Nggih. Gatotkaca niku bayi wingi sore. Ngibarate durung ilang pupuk lempuyange. Lho kok dadi ratu, kok mung wati paitan saguh, paitan wani. Dumeh mbokne kuwi anake Prabu Tremboko. Gatotkaca ora eling yen to mbokne iki metu wedok. Lah kon duweni hak tumraping negara Pringgondani menika lajeng pernatan pundi ingkang ngesahaken? Pernatan pundi kula badhe mriksa. Wah, Gatotkaca menika mung ora dong. Gatotkaca menika mung ora ngerti, upama didongke, upama diwenehi ngerti, mesti dheweke ya ora gelem lungguh damar keprabaning Pringgondani. Langkung-langkung tumrap kula menika kok wonten pemanggih sanes. Gatotkaca dados ratu wonten negaring Pringgondani menika kula nuwun sewu. Menika namung akal ukiling Pandhawa. Menika namung akal icike Pandhawa sing kepengin ndadekke siji Pringgondani karo negara Ngamarta. Mula tumuli Gatotkaca didadekke ratu. Nek wis Gatotkaca dadi ratu, ateges Gatotkaca menika kula nuwun sewu. Ateges Gatotkaca dados reh-rehanipun negaring Ngamarta, ateges Pringgondani uga dados siji kaliyan negaring Ngamarta. Menika cara alus, cara licike Pandhawa nggone nyawijekake Pringgondani lan negara Ngamarta kanthi srana jumenengake Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Nah, menika aduh kaget aku sampeyan. Menika nggih, menika ugi satunggiling cara ingkang dipun ginakaken dening para Pandhawa. Cara ingkang alus supados saged njajah negaring Pringgondani. Amargi kula ngertos, nek upama digepuk sarana perang, Pandhawa ora bakal menang karo Nak Mas Brajadenta. Pandhawa ora bakal ana ingkang wani karo anak Mas Brajadenta. Tumuli kanthi srana alus. Tumuli kanthi srana alus, Gatotkaca didadekke ratu nang negara Pringgondani. Nek wis Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, ateges Pringgondani menika tertemtu dados panguwaosipun para Pandhawa, dados tunggal wonten negaring Ngamarta, tur dadi jajane negara Ngamarta. Lho, Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kukuh bakuh kanthi carana akal licik Pandhawa sing kaya ngoten niku jumenengake anak Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Oh, tumrap kula panjenengan Pandhawa niku pancen wong sing ketoke apik ning janjane akal bulus. Sakepenake dhewe ora. Negarane wong liya arep direbut kanthi sarana jumenengake Gatotkaca. Menika cara kula kok tumrap kula kok mboten adil. Garipun jenengan Mas Brajadenta menika namung kendelan kemawon langkung-langkung nyarujuki Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani menika cara kula kok mboten adil. Kula piyambak sing ora duweni hak warisan negari Pringgondani menika kok rumaos kula melu mangkel, kula melu lara ati meruhi kanane Pandhawa sing duwe watak sing kaya ngono kuwi. Nggih Pate nggih. Nggih. Kula nggih sajahe kok kaya kemeropok. Upama kula menika dadi Nak Mas Brajadenta wis ora ujar ora kaul. Pandhawa mesti tak jangkah. Ngamarta mesti tak keraman. Pringgondani yen perlu upama Gatotkaca wis dadi ratu tak bedah negarane. Lah kok dadi kaya ngono lho.
Malah dumugi mriki niki kula lagi nemokke cara-cara sing alus sing digunakake dening Pandhawa supaya iso ngesor sarta iso mblengket negara ing Pringgondani kanthi jumenengake Garukaca wonten negari Pringgondani. Nek cara kula kok wirang bebarang, nek cara kula kok ngisini-sini anake Prabu Tremboko sing duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani mboten wonten ingkang sami rumagang karya ming nampi kahanane kula nuwun sewu. Putra Narendra Gung Binathara lah kok kula nuwun sewu lho nggih lunga-lunga kaya kebo nek ora didongke kok ora ngerti karo akal ukil akal licike para Pandhawa nggih nak Mas Brajadanta. Gelaglaing bumi panuksmaning jajalanat. Lah kok ibaratipun kadidene kula menika dipun gugah saking anggen kula tilem. Sepriki kula namung bangun miturut kalian pangreng Kakang Mbok Ayu Arimbi jebul pinanggihipun. Kakang Mbok Ayu Arimbi menika namung badhe mentala nyengsarake sedulur ning bakal muktekake karo panjal maning mungsuh. Mungsuh pancen Pandhawa nika mungsuh. Sampun ngantos Pandhawa nika dipun rangkul dados kadang mungsuh nggih, mungsuh. Jalaranipun kula saged ngaruraken. Prabu Tremboko seda dening Prabu Pandhu. Prabu Tremboko menika tiyang sepuh panjenengan. Prabu Pandhu menika tiyang sepuhipun para Pandhawa. Kula ora aneh nek Pandhawa nika nganggep kadang-kadang Braja anake Tremboko menika dianggep mungsuh kabeh. Lah kok panjenengan terus nyanak menika menawi cara kula ora mboten adil. Nggih, kula ngertos mboten adil. Menawi cara mekaten dinten samangke kula mboten narimaken Gatotkaca dadi ratu ing Pringgondani. Bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung sak nyari jembaring bumi. Pringgondani ajeng kula tata nganggo nyawane Brajadanta. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima bojleng iblis lanat padha cek-cekan matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban dening mutaken dhateng ingkang putra pun Brajadanta. Oh sami-sami nggih, sami-sami. Sing jeneng wong tuwa kaya kula nika tur kula menika gelar Brahmana. Kula menika gelar pendhita. Kula menika resi. Sing jeneng Brahmana menika kudu nglempengke barang sing bengkong, benerke barang sing lumput. Monggo napa sing dilakoni dening para Pandhawa niku luput. Garukaca dadi ratu niku luput. Kula men kepengin benerke alur tata kaprajan negara Pringgondani, aja diosak-asik karo menungsa sing jeneng Pandhawa. Inggih, kula ngertos. Ngaturaken panuwun paman kepatihan kula jenar sami-sami nggih, sami-sami. Ingkang wajibipun syukuri menika panjenengan sampun eling Purwadasina menawi ngantos Gatotkaca sampun kelampan dados nalindra wonten negaring Pringgondani. Ngibarate sekul ingkang sampun dados jenang. Nah, sekul ingkang dados jenang. Mboten badhe wangsul dados sekul malih. Menika sekul dados jenang menika mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kejawi namung dipun paringi krecek. Kakang Duna menika kula nek sampeyan kudu seneng-seneng Depati merga niki pun kasembadan. Nggih. Ngoten mawon. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula ingkang badhe sowan wonten negaring Pringgondani.
Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe kula emutaken yen pancen Kakang Mbok Ayu Arimbi menika boten badhe ndharaturipun ingkang rayipun Brajadanta. Ilang-ilangan ndok siji. Luwung pisah nggone seduluran tak anggap Arimbi menika satrunipun Brajadanta. Nah, menika leres. Sing jeneng wong arep gayuh derajat pangkat sing jeneng wong arep gayuh kamuktan menika kudu mentala karo sanak kadang sedulur nek perlu kanca cedhak nek pancen arep ngalang-alangi singkirke tangga teparo rowang kanca sing kira-kira mepalangi singkirke luwih-luwih sedulur nek arep jegal nyarusiku nggone kepengin mukti sedulur kaya ngoten niku rasa dadak diaku sedulur dianggap mungsuh nek perlu disingkirke. Inggih Bapak nah ngoten wong arep berhasil kok dadak omongan sampean kok dadi tekan kono-kono pun to menang mawon wong arep kasembatan sediane kudu mentala mergo napa Diparte adat saben derajat pangkat sing arep digayuh menika sok kesrimpet karo rasa tresna karo kulawarga tresna karo kanca tresna karo sedulur tresna karo sanak kadang ngaboti katresnane pekasan ngeculke derajat pangkat oh wong goblok jenenge wong goblok. Nek cara kula katresnan kudu disingkirke. Ora ngomongake kuwi tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo tangga teparo. Nek pancen mepalangi singkirke. Sing baku derajat pangkat kecekel. Nggih, kaya ya cocok. Nah itu mekaten dinten samangke Klilanana kula nyuwun pangestu badhe jumangkah wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi boten saged murungaken Gatotkaca kula sing arep ngapoke bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca menika Bapak Batuna rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasaro ingkang sowan ingkang rayi Raden Brajamusti sumawon Raden Kala Bendana dumrajak tanpa harapan karya cingak kang sami mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito denceng-dencengan ora pangling iki kaya adikku Yai Brajamusti padha kanthi harja sapraptamudi adikku bocah bagus entuk pamujining Kakang Brajadanta niskala niring sambi kala sowanku
Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang ya tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong atuamu aku tampanono tak gegem dadekake jimat. Apa dene adikku kala Bendana Padararja sapraptana ning Kadipaten Glagah Tinulu. Iku pamujire Kakang Brajajaja dening sambikala sowanku ora nyebu ala kajuwiji apa ya Kang. Aku ngaturake sembah sumugi pakai bektiku katur ya Kakang. Ya tak tampa adikku cah bagus. Ora liwat pangestunipun pun Kakang Tampanono Tak gegem dadekake jimat paripe. Daya-daya kasatusan. iya kala Bendana Iya. Ya mung rada kaget aku. kaget sebabe apa Jroning pasamuan penjapa Kadipaten Glagah Tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing sing rawuh mrene. sing rada asin piye Asing kok asin sing anyeh utawa sing ora biasane rawuh nang kene. kaya ta sapa Begawan Duna karo Patih Susuki. Patih Senggune kok Patih Susuki Patih Senggune Jaga apa, Kang? ora padha ngapa-ngapa ya mung tetinju karo pun Kakang Tenan. iya Yakin iya ora kapusi karo aku to, Kang? ora Mergo ngene ya, Kang. Nuwun sewu arepa kae pendhita arepa kae patih. Ning nuwun sewu kae cangkeme rada elek. rada elek piye Senengane nglicipi carang papak adu kono adu kene. Papan sing wis rukun dadi cukrah, papan sing wis tetrep dadi regejegan. Nuwun sewu mergo lambene menungsa loro kae. Mula kowe hati-hati nek nganti kowe dahar omongane Begawan Duna Patih Senggune padha karo kowe nyerot virus corona. Ora iso mari bakale tekaning pati, Kang. ora kala Bendana Aja ya, Kang. ora kabeh bakal ndak saring Kaya tahu. iya kala Bendana Ya wis pancen kaya ngono ya wis saiki Kakang Brajamusti timbalana. wigatine apa Aja takon aku mung minangka penderek. Sing duwe wigati Kakang Brajamusti takon aja, Kang. kala Bendana prayogakno nggonmu lungguh Wis ora kurang kepingak. Brajamusti ana dawuhmu apa Kakang ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus karo Mbak Yumu Harimbi dene kowe sowan ana ing pendopo Kadipaten ing Glagah Tinulu sewu-sewu keruputanku diagung pangaksama yen to ora taliwara sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadenta ingkang sepisan aku ngaturake sembah sumengkeping pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka 2 sowanku ngersaning Kakang Brajadenta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang surasane gandeng ora suwe meneh Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgondani mongko wis akeh para nalindra raja Nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgondani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong kelawan Kakang Brajadenta. Ngendikane Kakang Brajadenta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindra ing Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh
yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadenta sinambi ngawat-awati lakuning peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, ayo dina samengko bubarna pasewakan pendopo ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku suwana ning praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning projeng Pringgondani. Kakang Brajamusti. Apa Kakang? Yo perkara kuwi mengko gampang nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kakang arep takon apa? Mula kaki tak takoni Pringgondani kuwi darbe sapa? Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembuka Sawarga. Sawise Kanjeng Rama seda sapa sing dadi ratu? Kakang Arimba putra Pambayun. Sawise Kakang Arimba seda, Kakang Arimba durung kagungan putra. Mula saiki kowe ngerti kowe dadi anak Nalindra, mesti ngerti pernataning praja. Yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Kenapa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negara ing Pringgondani? Kosek Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang tau tate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negara ing Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku wujude buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan, ora nate nglincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadenta merga nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandeng tanganmu, ndak gandeng astamu suwanang Pringgondani. Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang. Saiki moro gage tak larah-larahke meneh. Ya sedane Kanjeng Rama Trembuka kuwi saka sapa? Saka Sinuwun Prabu Pandhu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandhu uga seda merga kecocok pusakaning Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Merga Kakang Arimba junjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncara asmaning Raden Bratasena tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara. Kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembuka lan turune Pandhu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca. Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara. Tegese Gatotkaca itu merapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang suwaning Pringgondani, nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi, aku ora bakal suwaning Pringgondani. Nanging sing tak ajab Mbak Yu Arimbi karo Gatotkaca nyembah ning dlamakane Brajadenta Brajamusti. Wah, lata. Tembunge Kakang Brajadenta sing kaya ngono. Cetha lamun Kakang Brajadenta ora nyarujuki jumenengane Gatotkaca, oh lha kok dadi epeh temen gedhamu. Ing atase Kakang Brajadenta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatriyanmu wis ora ana tabeting jiwa kasatriyan, nanging Kakang Brajadenta wis sulap marang kebiaring derajat pangkat, wis sulap marang kebiaring brana picis. Ora sah kakehan gunung sing tanpa gunung. Kowe ora sah mulang karo wong gerang, kowe ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pintra njara langit kowe ora menang karo Brajadenta.
pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan kanthi sarana aku kudu ngukup negara ing Pringgondani kae tinggalane wong tuaku ora kena wong liya dakah ngukui negara ing Pringgondani nanging ora sah nganggo nanging ora sah pokokan gunung sing tanpa guna ming dalan loro sing kudu tak lakoni kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi yen aku melu Kakang Brajadanta ayo padha njudak lenggahe anakmu Gatotkaca bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sikile tumpang kendangan siloedek ora pantes Gatotkaca lungguh dampar ke Prabuning Pringgondani nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi ora sudi nyawang dedapura maya minggat yen kowe milih melu Mbak Ayu Arimbi aku ora sotah nyawang dapurmu ayo lunga Brajamutra janji kaya ngene karane to Kang kowe kok dadi sugal kowe kok dadi galak kowe kok dadi wedono karo Kakang Brajamusti Kang aku nek do gelut kaya ngene kowe karo Kakang Brajamusti iki kakang adi tunggal wong tuwa tunggal biyung nek dadi padha regejegan kaya ngene piye Kang aku ra iso monggo kowe to Kang kowe aja gugu mongane wedhus loro iki Kang kowe nek gugu mongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang sawase urip aku nek carane kaya ngono meneng kowe menengo dhisik kowe kok tegel kanthi pengajab niatku sing kaya ngene pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae sing ora mathuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajadanta. Wajib tak singkirake mundak dadi klilip. Ya yo aku barang ado singkirke. Nek ora mathuk karo penemune kakangmu, ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Hati-hati apa nek ora cocok ora mathuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Cerewet lak tapuk cangkemmu kowe. Wis to Kakang Durna kowe aja melu-melu. Senengane kok nyaru wuwus malah kesonjombaya malah ciraka. Bolak-balik buta petuk. Ya pendhita koclok kowe ya. Wong klecak dasmu ye. Kala bendana aja kaya ngono. Aku njaluk aja ya, Kang. Aja ceya ya, Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Kang, apa? aku arep buta sing elek. Ragaku sarwaku jiwa. Aku tetep putraning Prabu Trembaka. Tur luwih cilik biyen aku digula wencah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek. Nek nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing netepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang, bosok-bosoke menungsa. Nek arep rupaku elek, nek iso wong ki do niteni karo kelakuan aku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mok tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to Kang, wong sing tak anggap bener ki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo wikat. Lunga. Lunga ya lunga, njaluk dite. Lho. Lunga kok njaluk dit ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora mathuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga, nutut ana kakangmu sing mbok anggap bener. Kowe sungkemo karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kowe aja cedhak-cedhak karo Brajadanta. Kowe ndak klepetan dedosaning kakangmu Brajadanta. Sekejake aku tak nderek Kakang Brajamusti.
pangapunten kula ingkang nyuwunaken pangapunten adi kula Kalabendana anggenipun sampun tumindak nilar tata krami lan panjenengan Bapak Prabandana mboten napa-napa kula menika sampun biasa sanja mboyo ngaten menika sampun biasa nggih sampeyan dinapake sampeyan ora weruh Kalabendana mlayu niku karo gajul sirah kula pripun sampeyan niku ana wong loro malah wawe-wawe nggih lho kula ora weruh kok ya ya disabar-sabarke wong sing jeneng Kalabendana niku kula nuwun sewu arepa putra Nalindra ning nika buta rada kocluk buta rada petuk mula sampeyan kudu sabar pun satrepe nek buta sing kondange rada petuk nendang karo pendhita sing pancen kondange rada kocluk ape apa nek ngoten niku Depatih kula niku ngomongke sampeyan niku nek ana kanca Sanjambaya kok bungae ra jamak-jamak menika nggih kedah nggadahi jati diri kedah saged nemtokaken pundi kedah panjenengan tindakaken sampun ngantos mangro paningal aja gampang rubuh-rubuh gedang aku ngene kowe ngono mangsa borong ning aku kaya ngene ngaten menika wujudipun satunggiling satriya ingkang nggadahi jati diri nek panjenengan kaca menika sampun dipun anggap lepat ya karo kaca kudu disingkirke sedulur-sedulure panjenengan sing kira-kira ora mathok karo panjenengan sing bombong sarta nyengkuyung karo kaca singkirke menika ning cara kula nggih ning Sarenggara petang-petang kok kahanan iki ngibarate kaya tembunge kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mula dhuwur aja didadal men tetep kricik-kricik sik to sampeyan niku kula tak matur niki kula matur kaya ngenten iki kula ming maturna panane lho perkawis napa Brajamusti mlayu Kalabendana mlayu nggih ngerti nek nak Mas Brajadanta ajeng mboten narimakaken Garukaca dadi ratu leres Brajamusti sowan teng negara Pringgodani teng mrika sampun komplit para Nalindra klebu Pandhawa anak-anak Pandhawa lan sak piturute pokoke komplit Brajamusti didangu karo Arimbi Brajamusti endi kakangmu Brajadanta Brajamusti matur Kakang Brajadanta merang Kampuh Jingga badhe dados kraman wonten negaring Pringgondani Arimbi ndangu kok iso ngono Brajamusti matur kula mboten ngertos Kakang Mbok nanging wonten mriku lenggah Penemban Durna kalih Patih Senggune Cobi manggagas sing kena bebaya kula kalih panjenengan ya nek sing krungu niku ming Arimbi tok nek nganti Antasena Antarja Setyaki do krungu nek sing aja-aja iki Begawan Durna berubut wonten sing gawa sekop wonten sing gawa pacul ajeng do bangun apa mboten bangun ning goleki sampeyan niku nutuki sampeyan wah napa ngoten iki Pak niki bayangan kula kok kaya ngoten durung mengke nek Gareng Petruk Bagong ngonten wah saya mbebayani napa kelakon sampeyan berita karep diyuwi Bagong sing ping 3 nggih wah lah kok mbebayani kaya ngoten ger wonten dawuh dinten samangke saenipun ingkang rayi dipun tungga supados saged paduka menika badhe ngraman negari Pringgodani menika mboten kadenangan dening para Pandhawa lan badhe kasembadan penjongkonipun anak Mas Brajadanta Brajamusti dipun susul dirangkul etak-etak panjenengan menika nyuwun pangapunten dhateng pun Brajamusti menawi sampun saged manunggal mangke ajeng kalih-kalih pun gecak perang negari Pringgodani tartemtu badhe bedah negari Pringgodani Pandhawa mboten wonten ing saged ngasoraken kridanipun Brajadanta lan Brajamusti. Mekaten Bapak Penemban nggih nggih. Amargi nek nganti Brajamusti dugi Pringgodani, mengke wadul nek sing teng mriki kula kali Adipati Haryo Sengkuni, hidup saya tidak tentram. Urip kula mboten tentrem, mboten ayem, mboten jenjem. Wonten pundi-pundi amun dipun bujung dening para wadyabala negari Ngamarta. Rai ngaten ngestaken dawuh. Kula badhe ngestu padha dawuhipun Bapak Penemban. Lah rak ngaten Brajalamatan Brajawikalpa wonten dawuh Kakang Adipati ora sah warsuh hiduping tekadmu
kowe tak wenehi kamardikan yen pancen mbok anggap kakangmu iki bener ayo kowe melu aku nang yen to hatimu tido-tido ora usah melu perkara iki mundhak ora mangan nangkane nanging gabul pulute nonon ngestaken dawuh ngestaken dawuh budal nunggang padha sebo pun kakang kundur ngedaton dawuhna para wadyabala ingkang sarujuk lan penemune Brajadenta ndak keparengake ngrewangi lawan aku nanging yen to ana ingkang ngandhake apa sing tak lakoni iki salah lan nideping tekad bingung mergo nemtokake marang kepiye nggone bakal nglakoni aja dikangelan prajurit uga tak waringi kamardikan tak keparengake bali marang omahe dhewe-dhewe oh iya ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Brajalamatan Braja Wikalpa Pandhawa tata gati wisraya om bener ngendikaning Bapa Nembandurna yen to Braja Musti kala Bendana ora ndak oyak playune mesti bakal wadul marang para Pandhawa tegese cabar gegayuhan ora dalah Braja Musti adikku diadikku wong gagah Braja Musti pun Kakang jaluk ngapura dene ketrucut ucapipun Kakang Mandeka Yayi Mandeka aja kaya bocah cilik sesumbar Lindho bumi kuncing kumalu dukuntur gatuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara latal kaya wis katabetan jiwaning iblis Kakang Brajadanta malik paningali ora gelem ngrojongi jumenengane anakku Gatotkaca malah semune bakal ngraman negara ing Pringgondani sing sabar ya Kang
Sing sabar Kakang Brajajendra ki arep wis kondang putraning Prabu Tremboko mongko sipate Kakang Brajajendra kuwi sipate becik ning gandeng sing kedunungan kulit daging kedunungan getih mula ora aneh nek iso kedunungan ina lali salah apes lan mati mbok menawa Kakang Brajajendra lagi keliput atine ora iso mikir sing jero sarta ora iso gelar sing jembar wekasan duwe penemu sing ora becik kaya ngono tak suwun Kakang Brajamusti sing sabar penggalihe ya Kang aja bapak kobok atimu merga saka pengendikane Kakang Brajajendra nek ati sampeyan nuruti mubal babane kanepson Kakang Brajajendra ya nuruti mubal babane nepsu iki mengko dadine ora apik nek ati sampeyan mengko gelut nek ati sampeyan mengko panca kana karo Kakang Brajajendra sing ora seneng karo turasing Prabu Tremboko do keplok-keplok do surak-surak senenge ora jawab Kang sing sabar ya Kang sing sabar dileremke penggalihe aja nuruti karo kanepsane Kakang Brajamusti Brajamusti adikku mandeka dhisik ta bagus Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan lima adikku sepira kula putaning pun kakang jaluk ngapura yai ora dadi ngopo kakang malah aku ngucapake syukur ngersaning Gusti dene Gusti wis narbuka marang penggali Kakang Brajadendra sing ora prayoga dibuang sing adoh ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan nggone Kakang Brajadendra wis tau tate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brajadendra merga mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepinginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepinginaning lair mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang ya pun Kakang ngaturake panuwun dene Siadi wis ngelingake kelawan pun Kakang nang ngerti yo yen to sejatine aku ora nedenge lali aku ora nedenge kalimput apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendopo kasatriyan to kadipaten Glagah Tinulu mau pancen kepara nyata lan bener tumrap aku benere nggono ndi Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Siji. Angka loro kabeh wis gamblang, kabeh wis cetha. Yen to antaraning turas Prabu Tremboko lan turuning Prabu Pandhu kuwi ora bakal bisa rukun. Kakang nuwun sewu nek Kakang durung ngerti ingkang mestine Kakang kuwi prisa nanging mbok menawa nedenge lali tak elingke ya Kang satemene Kanjeng Rama Prabu Tremboko kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandhu merga Sang Rama Prabu Tremboko kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandhu nganti Prabu Pandhu kuwi dianggep dene kadange tuwa sarta dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo Pringgondani nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang
diaturake Prabu Trembuku yen Prabu Pandhu nantang perang karo Prabu Trembuku semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuku nantang karo Prabu Pandhu pekasan yen bareng wis ketemu dodok selehing perkara kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra ngreksa kalawan Kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau wekasan tetep kudu dumadi panca bakah nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran perang ngabektine kadang taruna kelawan kadang werda aja nganti tetel Kanalindraning Prabu Pandhu mula Kanjeng Rama Prabu Trembuku ngreksa kelawan asmaning Prabu Pandhu nggone perang nalika semono Kanjeng Rama ngliga pusaka wekasan Prabu Pandhu kecocok ampeyane wondene Kanjeng Rama seda ora suwe Prabu Pandhu nututi kasendal mayang dening dewa dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawa Ngastina lan Pringgondani iki ingkang sepisan angka loro Kakang Arimba seda kuwi merga ngreksa asmaning sedulure nom ya kuwi Mbak Yu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbak Yu Arimbi aja nganti asor kasatriyane, aja nganti ala pocapane tumuli Kakang Arimba ngiklasake pati uripe kelawan Mbak Yu Arimbi. Kanthi cara trima mati ana ngareping Raden Bratasena merga nalika semono Kakang Arimba kuwi blakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa mbedah negara Boyong Putri sawise negara Pringgondani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau Prabu Arimba seda dening Raden Werkudara kuwi pernatan sing ana Pringgondani dadi kukupane Raden Werkudara dadi ento saiki Raden Werkudara nglenggahi nglungguhake putrane dadi ratu ning Pringgondani kuwi wis sak trebe kuwi wis sak empere luwih-luwih kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgondani. Apa kahanane Mbak Yu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggap salah, isih mbok anggap kleru Kakang Brajadenta. Wah! Ingkang mestine aku tekan kene kuwi bakal ngrengko kowe supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgondani. Malah kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengkuh kowe dadi siji kelawan pun Kakang ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake dakik-dakik kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan merga Kakang wis kesasapan niat ing ngala. Wekasan niat apik sing kaya ngopo wae mbok anggap ala ora sah kakean gunem tanpa guna. Brajamusi, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora? Yen Kakang kepengin niat ngraman negara ing Pringgondani nadyan dikapak-kapakno. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta pancen wangkal kowe. Aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Trembuku ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondhang kalokeng Ratu Rasa ndadakaken gunem sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adimu lanang Brajamusti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan seprene lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresna asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajeni karo dulur tuwa bagus-bagus piye?
wegah aku percaya nek sampeyan ora bakal kalah karo Kakang Brajadenda. Nek aku ora wis matur to Kang, nek sampeyan ganti gelut karo Kakang Brajadenda, wong sing ora seneng ki do keplok-keplok, wong sing ora demen ki do buka hati sih. Minggiro lakonane lakon iki apa mulai dadi garising pepersen Brajamusti kudu wani karo Kakang Brajadenda. Aja kaya ngono ya Kang, aku mboten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Arimbi kan. Kegayuane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brajamusti pancen ora gugu karo gunemane wong tuwa kados Kadang Werda kaya panjenengan. Ya wis, gunane apa? Ngeman karo adi sing ora gugu karo Kadang Werda. Inggih. Namung Brajamusti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Brajadenda. Ketingalipun melajar wonten negaring Pringgondani ditungga, disusul. Malah kepasang Yogya katujuh ngene nek Brajamusti sowan wonten negaring Pringgondani. Panjenengan tut wuntat tindakipun ingkang rayi. Kebarengipun sasampunipun dugi wonten Pringgondani, malah yen perlu panjenengan madeg dadi kraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggaken dhampar negaring Pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih, Penemban. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing penggalih Kurawa sampun samapta ing gati sawigaing dilaku dedemitan. Badhe ambiyantu dhateng Nak Mas Brajadenda nganipun badhe ngawuk wonten negaring Pringgondani. Oh, ladalah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa Penembandur. Penemban kok penembur. Penembanduna. Inggih. Kula badhe budal wonten negaring Pringgondani. Ngatos-atos nggih kula dherekaken adoh kula ceraki, cerak kula doi. Oh. Menika angel. Inggih ning saged. Oh inggih, monggo kula dherekaken nggih Anak Mas Brajadenda. Penemuning Putu Prabu Ngamarta lan Ndrawati menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Hyang. Iya, semanten ugi paduka Kanjeng Hyang ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Projing Pringgondani. Wila dalah. Lah malah kabeh pasrah kalawan Hyang Wirata Werkudara. Nggih. Penemuning putuku Jodipati kepiye? Perkara iki ora ana sampung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara Pringgondani. Mula tarena karo Arimbi. Arimbi piye? Kanjeng Hyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan. Sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh
dinten sak mangke kula aturyan jumenengaken anak kula pun Gatotkaca yen to nganti ana muga-muganing kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun arimbi Kanjeng Eyang menyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan badan kasoran bacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga putuku nggir Gatotkaca wonten panjenengan dawuh Bagong kowe iki engko nyuwen-nyuweni wektu Kakang Badranaya prek niku Gus Mangseneni niku anak kula kok Rama wani Bagong wonten dawuh Kanjeng Rama sirahmu nyandhak cara Gatotkaca napa kula kleru napa kula lepat saking seneng-senenge kula Ndara Gatotkaca ajeng semana teteng pringgondane nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon sumados kula iso nyandhang Ndara Gatotkaca niku saking bahagiane kula Werkudara aja mbok seneni kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyane atine merga Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindring pringgondane mekaten Kanjeng Hyang Gus ora urusan aku ora guneman karo kowe Kakang Semangka penyakit ora wah Gatot wonten timbalan mara maju timbali karo yangmu ora perkara tak timbali nanging arimbi wonten maring adawuh putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku istaken dawuh katiga Kanjeng Hyang Gatotkaca tinon mabakareka suta tekapira Kresna parta manehar saktinira ing ujaran wang-wang Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang aja kendhat nyuwun pangestu lawan wong atuamu lan pundhenmu ngamarta badine Ndarawati dina samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda mriwadha kawan sira kula putuku Gatotkaca ndak diwarake mring sagung para Nalindra Nerpati padha anjenengi nyuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning datur negari Pringgondani dinten samangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati anjumenengaken putu kula Gatotkaca gumanti keprabonipun sawarga Prabu Harimba lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca sak jabaning projeng Pringgondani kae sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati mbono nekseni marang putuku nggone wis lenggah dampar kepraboning Pringgondani matur nuwun ingkang tanpa pindhan Kanjeng Hyang kula Gatotkaca sawise dadi Nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satriyaning projeng Ngamarta lho ngestaken dawuh Kanjeng semono uga Gatotkaca nindak kala peperintahan kanthi nggunakna tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat
nanging nadyan kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringono kanugraning Kang Sakmurwat lan labuhane ngestaken dawuh. Wah, Gatot, aja gembelo sirahmu, glelek pacakmu. Bundelono omongane wong atuamu aku. Kanugrane wis mbok rengkuh, pacobane kowe aja nganti selak kalawan pacoban. Piak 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 piak. Musti inggih nggih. Ana apa? Raja Musti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sekawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kang Andri Kakang Brajadenta namung mudyan ndadosna ing kawuningan nggih. Sebuling mangke Kakang Brajadenta mboten kersa anak seni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jingga madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani. Kae nek ra tak gecek diase ning arep ngisruh wae. Madeg raman wonten negaring Pringgondani. Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ing dadi aturmu kasinggihan. Tututana anakmu Gatotkaca ayamana Braja Musti. Sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung wih minggat kono jagat Dewa Bathara Bathara dengkulmu mlocot Peter seminggil untir amplopmu. Oh ya wis Gatotkaca ana lho Bali Kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjeng Wo Paman Brajadenta ora sasar susur ucapmu kowe wedi kowe miris nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu. Paman kula ngertos bilih paman badhe lenggah dampar keprabuning Pringgondani niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Trembuku kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih paman Brajadenta. Wah, dalah. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe dadi
Ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jirih getih wedi mati. Monggo Ratu ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem, lan kowe iso gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, monggo kowe ora wani ngadepi mungsuh mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku pringgondane arep tentrem sesuk kapan. Ayo, aja kaya ngono, Gatotkaca. Pancen Paman Brajadanta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Tak anggap Paman Brajadanta dadi kraman negara ing pringgondane. Gatotkaca wis minangka dadi nalendra ing pringgondane ingkang saguh nyingkirake kraman. Bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petro. Kaya apa aku sing tekaning pati, sapa sing iso unggul ngukuk negara pringgondane? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang. Paman Brajadanta ngedapi-dapi panjenengan boten badhe saged ngasoraken kridhanipun ingkang paman inggih menika pun Brajadanta menawi boten kula biyantu lire piye paman krana menawi paduka ngetok kasukarosan boten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah jan Bagong wis liwar-liwar kok kowe ngopo to Pedro? Wah antil raimu modar. Wis dadi Ndara Gatotkaca ki wis. Sarene ora kothak siramu. Piye paman? Mangke riyen ngentosi Petro. Ngentosine Petro. Ana lho dinteni lewat rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya Petro. Iya Petro ora. Protroe kathokmu ora. Iki ora tak kareti lho terus ben. Ngawur kombol-kombol ngono dienggo.
bareng kula badhe mancing asta panjenengan ingkang sisih tengen menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang Paman Brajadenta nggih. Sang Brajadenta nalika semanten ewut pitungkasing ingkang Paman Brajamusti mestaka kakepruk mawi asta ingkang sih tengen sirna Sang Brajadenta sampya lan ingkang rayi Sang Brajamusti. Paman Brajadenta mboten kanyono-nyono bilih Paman seda sampya. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani Paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Aja kaget, Nduk. Aku pamanmu Brajadenta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuwataning Nalendra ing Pringgondani. Jebul saknyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulup ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuwatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo, Nggih. Wis titiwanci wayane mangsa kala. Pamanmu Brajadenta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka ajining Prabu Trembaka. Kang aran Aji Brajadenta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dayit kasantosaning batinmu, nggih. Salamatan nggih. Kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadenta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah nderek dhateng kersanipun Anggir Gatotkaca Paman. Gandeng pepatih Pringgondani wis ora ana. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Brajadenta Ewadene Seda. Paman Brajalamatan ingkang tak dapuk minangka warangka ing Pringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Wa inggih matur sembah nuwun. Werkudara Ana sambung rapet apa karo Brajadenta? ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Werkudara mlaku-mlaku jalan pagi. Jantung sehat. Wah, aja nek kene blak Kesonjombaya bali nang Sukalima.